Mung wae reh ning Cangkok Wijaya Mulya iku manut pakabaran iki mapane ana Mbok D Betari Pertiwi mula kang saka iku. Sowan kowe ning Eko Pratala titi mangsa iki aku mung nyuwun palilah. Kreswa maringi ngampil pusakamu ingkang wujud Cangkok Wijaya Mulya iku mau kinarya cecunduk lan sesumping sawetara Kakang Gatotkaca supaya kalih saka walang sangker nggone bakal nglungguhi dampar keprabon Maesa Danu Kraton Pringgondani. Sarating pandan sumula hamadangi jero pasareyan ngenani wadana katon remuremu kalingan ngangrangan jah manangkung sumungkem guling Somya Pratangga Windawiyat amun-amun lir gumampang kula nuwun bekti kula katur Ibu. Iya nggih Sitija tak tampa sumengko praptanira kulup inggih Ibu. Padha becik tekamu Kang. Iya Antasena wis nang kene. Iya. Ana wigati apa kulup? Buma. Iya, Kanjeng Ibu. Kapareng kula badhe matur, Ibu. Iya napa kula? Kumacel ora sing manah kula. Kula kepengin cecunduk Cangkok Wijaya Mulya. Negari kula kaparek ing pagring ageng miwah pagebluk mayangkara sagedipun waluya jati-jati temah nirmala. Kula kedah cecunduk Sekar menika reh ning ingkang kagungan paduka Kanjeng Ibu. Dinten menika kula atur welas dhateng ingkang putra supados saged nambak rengkaning negari Traju Trisna Ibu. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspaga mijil anakku nggih anak lah kok dadi kaya ngene lakon iki ya nggih sekawit dulur Antasena Prapta ing kene uga nunggal karep kelawan jeneng para kaki bakal mboyong pusakanipun Ibu Cangkok Wijaya Mulya. Durung tak ulungake merga aku nampa dawuh pepali saka Sang Hyang Jagat Girinat. Ati nalika semono ya Sang Hyang Caturbuja. Menawa Cangkok Wijaya Mulya iku ora bakal bisa pisah kelawan panjenengan ulun. Lan ulun ora bisa maringake marang sapa wae. Dados sedanipun Antasena badhe mboyong pusaka paduka. Badhe kagem menapa Ibu? Bakal kanggo cecunduk si Gatotkaca nggone bakal lenggah kawisuda madeg Narpati ndepani praja Pringgondani kaki. Ulah dalah. Nyatlang ning kalangyan aglar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang ora lidhok ujare si Daplok. Ibu kula ngertos wonten ing donya menika mboten wonten
katresnan ingkang jati katresnan kejawi namung sesambetanipun ibu kalian putra. Badhe destun cinacet ing jagat menawi paduka badhe ngawrataken tiyang pringgondani katimbang putra piyambak. Mila kula nyuwun gungan dhateng paduka Kanjeng Ibu. Titi mangsa menika kedah kaparingna dhateng ingkang putra. Kakang Bomo, piye? Aku iki wong liyan dedrayan nanging aku teka luwih dhisik, arep teka luwih dhisik. Mestine Kanjeng Ibu isih abot putrane dhewe tinimbang wong liya. Tobat aja regejekan yo nggih. Pun Ibu wis dawuh ngarep menawa pun Pibo ora bisa njabel Cangkok Wijaya Mulya saka anggane pun Ibu. Nanging pun Ibu sayembara wae. Sapa ingkang bisa njabut Cangkok Wijaya Mulya nanging kanthi srana cipta ya iku ingkang meneng Andarbe ya nggih. Sigra sedhakep suku juga sang Buma Narakasura. Ing cipta megeng napas lan ubus. Nanging bawane ana daya nata ing manah, kasurung ngraos runtik. Katan sembada mijil daya kekiyatan, sabar pangestine. Sang Antasena ingkang nyata mumpuni agal miwah lembat. Angrakit daya luwih ingkang mijil saking sarirane. Tumempuh Bathari Pertiwi. Bedol kang Cangkok Wijaya Mulya manjing mringangganing Sang Antasena. Kanjeng Ibu, nadyan cabar anggen kula ngesti kaweningan nanging mestinipun paduka Kanjeng Ibu mboten badhe negakaken ingkang putra. Anakku nggih, anakku Sitijo. Aja kurang pamemku nguyung nggih. Kembange wis digawa karo Antasena. Lah dalah. Druhun. Klecam-klecem kuwi Gus. Apa rumangsamu kuwi amale mbahmu ya? Iki duweke wong tuaku dhewe. Arep duweke wong tuamu ning nyatane sayembarane sing menang aku. Wah, tak jaluk parat. Hold!
Sitijo apuranen pun ibu ya nggih. Kanjeng Ibu. Menawi paduka sampun boten tresna kalian kula. Kula mang pejahi mawon Ibu. Loh. Wanodya Yutama Gambararum maduning kusuma kawekening driya nenggih Bathari Pertiwi dupi mulat panangising putra Sang Bama Narakasura sigra sedhakep amusti kaweningan daya luwih ingkang mijil saking salirane Anguber Sang Antasena. Wah, matek. Kang. Kowe iki ngopo aku diuber-uber? Sing uber-uber sapa kae deloke? Mlayu-mlayu kaya wong kaweden Antarja. Ibu Wa Bathari Pertiwi ngamuk punggung mrinani dhateng Kakang Bama Narakasura. Sapa Pertiwi? Inggih Ibu. Ngaliya coba kaya ngapa? Ora urus anggap ngopo anakku ora melu apa-apa kena ngopo kowe ngajar anakku kowe ngajar karo Antarja ngajar mbokne minggir. Naga Tatmala kowe minggir. Kowe arep ngopo Pertiwanggana? Ora susah melu-melu iki dudu perkaramu, perkaraku wae kaya anakku. Apa rame-rame iki?
Ora iso ngajar putumu apa piye? Anta bogo areng apa? Eka Warna kowe mungsuh wong Grang ya do wong Grang. Kisruh. Dunia saya panas iki, he. Lah kok dadi dewa-dewa ra keleng kok panutan, leren iki leren. Leren. Lah kepiye iki kok kaya ngene iki? Strondolo kecut kabeh. Wong nantang dhewe kok mlenyok dhewe iki. Nek kira-kira ora sawega ki aja sok nantang kaya ngono. Kula nyuwun pangapunten Bu. Antak boga kaya wong Grang koplak kok. Eka Warna, kula wonten dawuh Bu. Kowe iki yang ngono. Lah wong pekarane putu wong Grang-grang do melu ki piye? Ayo ke. Naga kini karo Pertiwi kon leren kok. Ngantek cincing dhuwure Raja Mak. Pertiwanggana kaya kon leren karo Naga Tatmala ki ngopo kok melu-melu. Nyuwun pangapunten. Awit menawi kula manah-manah putu kula menika ingkang leres, ingkang kedah anggadhahi wajib menika inggih namung putu kula. Awit pusaka menika gadhanipun anak kula Pertiwi. Iya. Ning kuwi kabeh kuwi mung barang titipan ya. Mung barang titipan. Ana boko kula wonten dawuh Bu Kulun, lerena. Menepno rasamu dhisik merga nek iki jroning alaming kadewan bae kaya ngene, iba kaya ngapa bakal para titah ing Mercapada. Bumi kudu dijaga oleh lestarine. Merga nek Antaboga obah iki bumine goyak. Eka Warna sing mapan ana lapis bumi ingkang kapisan nek kowe obah iki donya iki ya kocak. Mangka kowe gelet uleng-ulengan kaya ngene iki lha nek daratan kono banyune segara mumbul ngelem. Kutha ngono banjur akeh para kawula sing dadi korban ngono kowe apa tanggung jawab, Yen pangapunten Bu. Ya, lerena. Di kepiye bae nyatane ulun wis nekseni menawa Pertiwi kuwi wis ngetekake sayembara, nyatane anakmu Siti ora bisa mbedol Cangkok Wijayamulya tegese kabejane ana si Antasena. Nanging ora kanggo Antasena, kanggo cecunduk si Gatotkaca nggone bakal dadi ratu.
Druhun Simono. Pirang cara liwat dalan ngendi-endi kaya dene kepager pipit. Wong Pringgondani. Kepiyaking dina Cinaton. Gatotkaca kawisuda ing kono aku geger. Latmara sang Arjuna Munira manungsan asrepan tingkang mungsu jagat Dewa Bathara Werkudara ana apa kakek Majapati lan sira Harimbi kula wonten dawuh Eyang kaki Puntadewa kaki Prabu Ndarawati lan kabeh wae Eyang Eyang ditimbang saiki paripaksa Panhyang Wirata anuruti apa ingkang dadi panangise si Bimasena ingkang nyatane atmajane si Gatotkaca pinitaya dening wong sak negara. Kinenang ngembat praja Anggulawentah negara Pringgondani murih tumuju marang Karahayon. Inggih malah babar pisan kula nyuwun dawuh. Kadipunti murih laksitaning lekas menika. Nirbaya nirsangsaya Eyang. Ya, Sena apa? Wis mantep lahir batinmu nggonmu pitaya marang anakmu lanang. Wis malah wiwit patine Kakang Arimba mbiyen lan uga Brajadanta lan Brajamusti ingkang uga wis manunggal dadi siji kelawan Gatot. Wiwit iku aku pitaya lamun ta mung anakku lanang ingkang pantes nesuhi kelungguhan keprabon Pringgondani. Ya, syukur mangayu bagya. Nanging Gatotkaca kula wonten dawuh Eyang. Sira katone wis mancorong gwayanira lan wis sumunar cahyanira, katandha sira wis sawega. Nanging
pamintane pun Eyang nalika semana ingkang nate tak andharake marang si Werkudara kepiye? Walah dalah. Mawa cahya wong iki cangkok kembang Wijaya Mulya ingkang dadi syarat sarananing laku ing tata cara lan acara pamisudan iki. Gatotkaca, kula wonten dawuh Eyang. Yektine kembang iku ora bakal bisa uwal saka papan dununge nanging ning nyatane dina iki bisa ateges sira ingkang kawah ya dening Dat Kang Murweng Dat ingkang wenang ngembani Purayagung negara Pringgondani cecunduk nggih. Wah, sawangen Ger Yudhistira Kresna Arimbi Bimasena Arjuna sawangen mencorong guayane Atmajanira kaki. Aduh Eyang ngaturaken agenging panuwun. Iya. Kayana daya panguwasa agung ingkang mapan ana ing Angganira. Mula kang saka iku, piye karepmu Bimasena? Mumpung iki dina cinaton ingkang wis diarep-arep dening wong sak negara ana Sukalilaning penggalihmu kakek Makswapati kabareng misuda anakku Gatot lungguh ning dampar kanthi nimbang pirang-pirang bab ingkang magepokan kelawan negara Pringgondani lan angengeti pirang-pirang lelakon ingkang dumadi ana ing wewengkon Pringgondani satemah ingsun amutusake anetepake Gatotkaca ngrenggani pura Pringgondani kanthi lungguh dampar jejuluk Prabu Gatotkaca. Gatotkaca wonten dawuh Ibu. Sira wis dadi panguwasa tunggaling Pringgondani. Ndak titipake nusa bangsa iki ana ing pepundhakmu. Tresnanono kabeh kawulamu kula. Obong, bakar. Yo. Ya, jopongi. Jobong. Sopo kae? Nyuwun pangapunten Eyang, keparenga kula matur. Yektosipun ingkang damel dredhah wonten Jawi kala wau anak kula. Putramu piye?
Wah. Bapakne Jagong kok anake ning njaba gawe geger. Anakmu kok melu mendem to, Gong? Mbah emang. Mawit mau ya melu mangkat iki. Tambah nusul wong loro. Dengelnya iki. Piye putu? Iki ana Narendra semene akeh kang padha lenggah ingkang anjenengi. Pamisudane si Gatotkaca lah kok dadi padha ngraupi rai iki piye? Anakmu sapa? Iye, Setijo anak kula. Elekno Kaki Prabu. Kok wis bali? Sumerep klebat kula. Klepat semperat wangsul. Nanging liringing netranipun mboten sekeca menawi dipun manah. Yes, Ben. Nanging sing padha mbabit-mbabitke kursi kae sapa? Menika Kurawa. Wong minggu paingan barang kok kursi dibalang-balang iki ngopo? Nek ana somben teko njaba weh. Teko ning jero iki ngene. Marai ngribet-ngribeti kae. Wah. Wah. What? Werkudara kok mbok balang barat. Bapakne mung dublek wae. Tak buang sisan. Cek ra bapak sisan sing diguang ya. Sapa to ngrasani kok njero iki sawak cakra ndase sisan. Eyang kula tansah nayogyani menapa ing dados kaparang paduka dene titi mangsa menika Gatotkaca sampun kamisuda. Ayo meminta marang panguwasaning Dat Kang Mahanasa. Muga-muga kang sedya hayu tansah mangya rahayu. Negara Pringgantani tata titi tentrem ngantek sak puputing jagat iki nggih.